pisan kena pisan yang gampang luwe penyanyi ini monggo seperti itu maning tapi lumantar kamu loh Pak kan royalti nih ini kan pakai sakat ini wonten tukang iki buat kebarang rakatun ini mungkin mesti geger penyanyi ini kok gak kena geger bahkan udah dicari ayo Mbak wah apa bikin jan angel ka pangkena Unggas Arato ini nyuwun tulung datang Mbak Yuyun ini kan sewa tak panik jujuran jadi kan penyanyi tidur ini favorit Mbak Sepir tuh dengan tumorumu ya favoritnya jenengan bos kalau mana jenengan sing nyes ini jenengan sinten ya untuk generasi yang lebih tua sedikit Mbak Yuyun untuk WDC loh terus yang kedua Mbak Septi ketika Mbak Devi mergane kabeh pernah melu aku oleh sampai tak tulis siji-siji mesti boten lek mir selera yakin mawon Pak selera sing pundi jenengan kabeh lho kali padha aku lak kira serane Mbak Septi kok lek kok sekabeh niku selera kok oh nggih nanti paket komplit nggih monggo Mbak Yuyun dan lajengaken monggo jumeneng Mbak Yuyun ngeten lho Pak, nek dipirsani yo dosa, nek dipirsani barang yo apik kaya ngeten lho nggih. Ya. Niki cara bahasanipun wayang niki sinten niki? Sumbodro ki Wahyu Terus kuwi iki Waku Doro ya. kapian distraksi nanti jejer ini terus pewayangan mosok kaya ngene Arjuna Asutomo kenakalan Aswotomo pas saya di Batu digagas sekian kali ya ayo Mbak Yu
Parah sih dulu. Ya foto nyanyi dangdut. Pembukaane. Pelok barang kok jane maksud. Wong tresno kuwi dudu bondo dudu rupa. Kaitane karo api. Kaitane karo ati. Jajal. Nggih. Dene sapa kuwi? Apa? Jajal. Oh tanpa bondo tanpa rupa. Ora dempat. Joyan kok ya. Sampeyan sing Lah makane kok kuwi ngono ki gur lagon, Mas. Oh, lagon. Nek ning kenyataan tenan yo ora nek sing film nek tanpa bondo tanpa rupa jajale. mosok. Ya aku yo Sampeyan nek bojone sampean wireng mangke kene biasa. Lu bagus loh, Mas. Mana rupane? Mosok. Rupane gitu. Aku ben ning tol warung. Heeh. Aku yo ngono. Mbak yo. Ane dimokno bar serok. Tak duwadang tak jundungi lho sapa? Mas Mek. Tak kira lek bang ya Kuwi Allah. mbiyen, Mas. Saiki mending- Saiki mending Saya kok sampean anggap Mile lho. Apik. Apik. Tapi lek HP kok nek jenenge Mas Sopo terus anu Sopo ngono. Piye lho, Mas? Enggak paling jawab. Tapi cintane sampean siji Mbak ya. Tresnane sampean nek siji ya. Tresnaku mung siji, Mas. Siji. Siji ning kene. Ning ngono, ngono. Angel ngatur ngene angel. Di video lho Mas, di video mau dikirim ke aku udah di garapan ya. Luwes. Mature apik sing ndek api-apane Kelakuane, Mas. rusuk. Wes.
alhamdulillah. Jangan Guyub-guyub. ngono, aja ngono. Tapi lek dijak tukaran bojone Mas nyanyekne ae. Sithik-sithik kowe nesu. Jongono aja. Mbak Yun. Lek ditukari bojone. Lah iya. Aku mah yo ngono. Mas Lagi arep jangan ngalah pacar dhisik. Mbak Yun ngerti kok PSN ngapain ngumpul iki. Yo padha wae nasib iki. Iya Mas. Lek ora tau tanggapan ya gak tahu amor gatur senine ilang. Apa itu? Beda, es amor-amornya lah. Aku mari seminggu masih Surabaya ya. 5 kilo. Kok deg-degan ya? Ratapan. Ratapan kok tidak. Ya ujung-ujung Pak kunting banget. Kuning-kuning gitu, masih kuning-kuning gitu. Orang maksudnya ngono pokoknya kangen gini sih loh Mas. Orang masalah ngono. Iya. Mas Loris diwau serujuk bolo-bolo kabeh gajine wis dibuka nek wis sah rame kalau biasa niku wis dijatah wolu-wolu ingkung ya disyukuri. Iya. KRS wolu bareng-bareng ngumpul kula sebagai undangan kok penggagas ya. Masa mau badalan. Lagi Sidat ya, karet iki. iya, monggo. Matur suwun. Matur suwun Bapak Wong.